Halo kanca-kanca, kenalake jenengku Syadila Hanifah. Aku saka Prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Indonesia kelas D, angkatan 2021. Ing kene aku arep nyritake cerita nganggo basa Ngoko-Lugu tentang legenda Keong Mas. Wis taun suwene mangsa ketiga dialami Desa Dadapan. Krana kuwi uripe warga katulo-tulo. Akeh lara lan dadi larang pangan. Ing Dadapan ana wadon tuwa sing lola tanpa dulur, yaiku Mbok Rondo. Kanggo nyambung uripe, Mbok Rondo luru krawodan ing alas kewan saben dinane. Kewan kali kang nyisa ing saweding bebegan. Sanajan kahanan kaya ngono, nanging dheweke ora gresula. Malah saya nyeketake marang Gusti. Duh Gusti, paringono pepajar ing desa kula. Mugi-mugi enggal kalis saking prahara punika. Sawijining esuk, Mbok Rondo golek panganan ing alas. Nalika lagi milang-milang, weruh cumlorot cahya saka sak tengahing kali kang asat. Kok cumlorot kaya emas? Cahya apa kuwi? Ing atine tuwuh pitakon. Banjur Mbok Rondo nyedhaki sumber cahya mau. Bareng dicedhaki, jebul sawijining keong mas kang nyungsang ing antara watu-watu kali. Keong banjur digawa mulih tekan ngomah dicempungake genthong. Mbok Rondo menyang alas kaya biasane, nanging nasibe lagi apes. Urung entuk krawodan nganti meh surup. Dheweke banjur mulih nglantung ora entuk apa-apa. Sawise layah-layah ing emperan, dheweke menyang pawon menawa wae ana krawodan kang bisa ngganjel weteng kang luwih. Mbok Rondo, kami tenggem amargi ngerti panganan kang ana ing pawone. Sapa sing ngeteri panganan kuwi? Ing batine kebak pitakon. Sebab mulih saka alas, pawone Mbok Rondo wis cumepak panganan. Mengkono iku kedadian ing saben dina. Sawijining dina kanthi sisedeman, Mbok Rondo ndhedhepi sapa to wong kang mlebu ing pawone. Keong mas mau metu saka genthong lan malih dadi putri kang ayu. Mbok Rondo kaget ora kinara. Saben ditinggal lunga Mbok Rondo, keong mas mau malih wujud. Mbok Rondo banjur nakoni sapa sejatine putri kang ayu kuwi. Nduk, wong ayu sliramu iki sapa? Kok nganti kedarang-darang ing alas lan jilima keong mas? Yung aku iki garwane raja ing Jenggala, Raja Inokerto, aranku Candrakirana. Lho kok bisa dadi keong mas? Lan awakmu bisa tumeka ing alas Dadapan kuwi? Larah-larahe piye to Cah Ayu? Banjur Dewi Candrakirana njletrehake menawa ing sawijining dina dicidra Raja Jin Sakti kang karep ngepek garwa. Ananging dheweke wegah, ora gelem nuruti karepe Jin. Jin muntap, Dewi Candrakirana sinebta dadi keong mas, banjur diguwang adoh saka kraton Jenggala menyang kali. Tujuane supaya ora bisa ketemu karo garwane Candrakirana, Raja Inokerto. Ananging kahanan ana ing nalikane kali kecemplungan keong mas, banyune dadi garing, kaline asat. Asate banyu iku mau kang jalari keong mas nyungsang ing watu-watu nganti nemahi tiwas. Bejane ditemu, akhirnya banjur diopeni Mbok Rondo Dadapan. Kuwi mau cerita tentang legenda keong mas. Menawi ana tutur kata sing ora pas, aku njaluk pangapura ya. Sekian, matur nuwun.